sugeng injing bocah-bocah, piye kasarasane? Kepanggih malih kalian usada uyun ing pasinaonan bahasa Jawi, yaiku bab moco geguritan. Saderenge kawiwitan, ayo sesarengan moco basmalah. Bismillahirrohmanirrohim. Ing pasinaonan iki, usada uyun bakal ngajak bocah-bocah, piye carane moco geguritan sing bener. Nah, bocah-bocah, moco geguritan iku koyo moco puisi biasa nih. Jadi bocah-bocah suarane kudu banter, terus ekspresi wajah lan percaya diri. Nah, langsung wae Ustazah Uyun bakal nyontohno piye carane moco geguritan. Sapu sodo dening Astuti. Jumat asri resik lan sehat. Cancut tali wondo nandur kebajikan. Cili gede bagus ayu, orang mung podo gemuyu. Ora tinggal gelanggang colong playu. Cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Guyub rukun koyo sapu sodo. Nah, iku mau Ustada Uyun nyontohno carane moco geguritan sing duweni irah-irahan sapu sodo. Piye bocah-bocah, gampang kan? Nah, sakmari ini nonton video iki, bocah-bocah langsung praktek carane moco geguritan. Teks geguritan disiapno karo Ustada Uyun. Bocah-bocah kari moco, terus di video lan dikirim ke WA-e Ustada Uyun. Oke? Gampang kan? Yen ana pertanyaan, langsung takon nang Ustada Uyun. Oke, bocah-bocah. Cukup sakmene wae pesinaonan dino iki. Bocah-bocah tetap semangat lan jaga kesehatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.